Bismillah. Dengan siap, hat buka siap. Habis niki nggih sakdurunge mangke kita sambil lanjut selawat mule mau kita engkang sepindah niki sedoso jenengan. Dinten dinten mule jam 10 atau jam 4 pagi hari. Nggih, niki pertama pertama saking Al-Mukarram Kiai Mahmud Kamal Yusuf, waktu dan tempat kami persilahkan. Kula nyuwun sedaya kados wau selawatan semangat ngaji itu semangat. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat nggih. Iki kan semangat gaspol. Dinten ngertos barokahipun salam, barokahipun ulah kecil ingkang hadir ingkang kagungan utang, utangi ingkang lunas. Ingkang jomblo ingkang pikantuk jodho. Jodho ingkang bojo. Monggo pikantuk jodho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'ad. Sa'adatul ulama wal 'izzah. Ulama al-kiram wa habaiban al-afadhi. Al-Akhas Bajaribun Doro Hadid Amin bin Soleh Ba'akin ingkang perawatanipun berseri-seri ganteng kados piyantun mriki ingkang perawan kados ingkang bangga kesep-sep gitu. Doro Hadid ingkang tansah dalem mulyakaken ingkang tansah kita waktu-waktu lantunan sholawatipun. Mugi-mugi kanthi rawuhipun Doro Habib Kampung Tegal Sari yang dulunya mohon maaf seperti apa kita tahu. Mugi-mugi kanthi rawuhipun Doro Habib barokahipun sholawat kita sesarengan. Mugi-mugi estu-estu Kampung Tegal Sari menika estu-estu dadoso kampung ingkang nasionalis, nasionalis religius. Allahumma, Allahumma. Wonten pangasanipun Doro Habib Hamid saha Doro Habib Amin Basaiban, tidak asing juga Alvin Al-Karim Ibn Al-Karim Ustaz Nasrul Kafi yang lagi naik daun di Kabupaten Magelang. Kita mengunjungi tansah pinaringan panggil wiswa manfaat barokah. Soho para kiai matur-matur Akhil Al-Karim. Alhamdulillah ada sahabat saya kanca berjuang dalam ingkang wakil rawuhaken Habib Hamid wonten ing menika panjenengan menuju Gus Hakim atau yang biasa disebut Gus Hakim, Kiai Hakim dari Brabak. Ika mugi-mugi beliau tansah pinaringan eksis, tansah pinaringan panjang yuswa manfaat barokah. Para kiai, para alim, para habaib, para ustaz
ingkang boten wagu dalem sebab asma kalihipun setunggal bapa setunggal ingkang mugi-mugi tansah pinaringan ugi yuswa ingkang panjang tansah kula wetah dhateng kita sedaya mugi-mugi yuswa ingkang manfaat barokah fiddini wa dunyah hadal akhirah. Para jamaah samudayanipun ingkang tansah dalem mulyaaken saha hadroh kebanggaan di Kabupaten Magelang Berizi Adro El Asam atau yang biasa dikenal dengan Ahbabul Mustafa Magelang yang alhamdulillah sampai detik ini sudah sampai ke beberapa negara tetangga negara kita. Jadi alhamdulillah konten vokal enggak barang anak itu loh itu si Afan itu alhamdulillah mungkin digendong terus ya. Ya tolong niku pokoke radio ngaji nek selawatan syukur-syukur ya selawatan ngaji benar. Allahumma dalem boten badhe matur panjang lebar mriki pangapunten kang kathah bib mungkin Doro Habib Prabu wonten ing Magelang kaleres Doro Habib Hamid malam ini perdana di Kota Magelang. Semoga bukan hanya malam ini namun bisa lanjut sampai kiamat Allahumma. Semoga ia ngaturi rawuh Habib Hamid bukan hanya di kampung Tegal Sari saja. Masa kampung Tegal Sari yang dulunya kampung preman saja bisa ngaturi Habib Hamid, masa kamu tidak mau? Leres. Estuni pun dalam ajeng matur kata sampun boten prayogi. Habib Hamid niki kaleres beliau juga ahli selawat, juga ahli ceramah. Dalam ping niki namung matur sekedhik kemawon raosipun terharu niki. Nisbat dalam sesarengan berjuang, sesarengan gegesang agaminipun Allah wonten ing Tegal Sari. Alhamdulillah yang dulunya Tegal Sari seperti apa sak menika mugi-mugi estu-estu wadah ijo royo-royo rasukanipun ijo royo-royo mugi-mugi manahipun tansah pinaringan pedhak manahipun pedhak dalam ajeng matur rosi ajeng nangis ini. Estu boten sakit matur nisbat mohon maaf ya. Iki kampung Tegal Sari Magersari dulu seperti apa panjang besok leres nih. Ini Magelang Selatan mengadakan selawat seperti ini malam ini kalau tidak salah yang ketiga kalinya di Magelang Selatan. Mungkin kalau di kabupaten jamaah seperti ini mungkin bisa dikatakan sedikit, tapi kalau di Kota Magelang sudah sangat-sangat istimewa. Leres nama bener. Mila dalam nama mungut tulung datang kadang-kadang panitia wargi dalam wonten ing Tegal Sari dalam nyamuk mungut tulung datang konto-konto samudanipun langkung-langkung wargi ageng wonten ing Tegal Sari. Saya hanya minta panjenengan sedaya kedah guyub rukun badhe pating napa ingkang badan guyub rukun langkung-langkung istiqomah jamaahipun karena hikmah daripada Isra Mi'raj inggih menika babagan salat. Mila dalem nyuwun tulung kalian kanca-kanca Tegal Sari pokok apapun yang menjadi kewajiban kita ayo kita laksanakan. Boh niku diganjar utami boten, pokok niku wajib monggo sareng-sareng kita lampahi. Mugi-mugi tansah pinaringan jembar longgar endeng Allahumma. Sehat semangat berilmu Allahumma. Allahumma kula yakin badanipun kita selawat sesarengan kampung Tegal Sari mugi-mugi tansah pinaringan guyub rukun tansah pinaringan tentrem ayem
Rizki pun pinaringan gapi. Rizki pun pinaringan tirah-tirah. Para jamaah ingkang rawuh sumanten ugi, mugi-mugi pun kampilaken samudayanipun. Allahumma, Allahumma. Sepindah kali dalam boten waket matur panjang lebar ingkang baget dalam bonggong manahipun nisbat kampung Tegal Sari, alhamdulillah bisa mengadakan acara seperti ini. Niki menawi boten saking doa pada sedoyo langkung-langkung semangatipun kanca-kanca panitia. Kalau mau dalu dalam tinggi ngantos jam setunggal, konco-konco alhamdulillah ngantos dugi subuh, sinoso sami gaplek tidak masalah. Kapan enten nodali gaplek, kapan enten nodali solawat, kapan enten nodali naos leres nobodan. Daripada gaplek gak solawatan gak ngaji, mending gaplek yang ngaji yo solawatan leres nobodan. Siapa tahu malam ini atau kemarin-kemarin main gaplek berai solawat sedikit demi sedikit, alhamdulillah jebule gaplek itu gak bener, saking segede mugi-mugi semangat ngajine, semangat solawatane, semangat jamaahe. Allahumma, Allahumma. Kepilih namo mekaten ingkang wajib dalem aturaken irang saha langkungipun atur yen pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mauidatul Hasanah yang kedua akan disampaikan oleh Bapak yang terhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi dhikrihi tatanazzalu ar-rahmatu wal barakat wassalatu wassalamu ala sayyidil kainat wa imami ahli al-ardi was samawat sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad khairil makhlukat wa ala alihi wa ashabihi wal anjumi zahirat salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat amin taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna min jami'il sayyiat wa tarfa'una indaka ila a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat sami ya rabbal alamin amma ba'du. Untuk nasaripun sedanten para kiai, para alim ulama, para sesepuh, kini sepuh
Bapak Lurah, Bapak Camat ingkang sami rawuh, lan sedanten para kiai, para khatib ingkang boten kula sebat asmanipun setunggal-setunggal lan pangirani cinta lan takdir dumateng beliau-beliau. Kita sami ngangkat tangan kita nyuwun dumateng Allah mugi beliau-beliau guru kita binaringan sehat afiat. Para sesepuh lan orang tua kita sedanten binaringan sehat afiat. Panjang umur, kathah rezeki, paringi anak turunane saleh-salehah, lan mugi guru kita sedanten binaringan sabar turun bimbing lan nuntun kita sampai surga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan kita sami nyuwun mugi sedanten ingkang sami rawuh sami hadir saring-saring sholawatan, mugi-mugi kita sing mangkat saking dalemin beto hajat mugi berkat sholawat balik hajate kabul. Amin. Sing mangkat beto kathah dosa leres nggih. Kita sedanten jenenge menungso gak luput dosa, mugi-mugi berkat sholawat balik dosane telas. Amin. Ingkang sami mangkat beto sumpek, wonten sing sumpek? Kathah nggih. Mugi berkat sholawat sumpeke ilang. Insyaallah sumpeke ganti senang. Amin. Sumpek urusan rezeki ini macet, ora usah copet ono tulisane. Nek iki lho, awas copetmu. Iki bahaya. Nggih. Yang kalau pencopet uang itu gak bahaya. Nek duwe tok ilang, sing bahaya lek pencopet iman. Terus lho. Awas copet, jagalah barang berharga Anda, dompet, handphone, dan istri Anda. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, jaga perasaanku padamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita sami nyuwun mugi-mugi berkat kenaosan iki sing gadah sumpek urusan judul mugi sumpeke ilang judune cepak. Sing sumpek urusan rumah tangga sak dina tukaran ambek bojone ana. Nggih. Mugi-mugi berkat kenaosan iki balik sumpeke ilang ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah rumah tangga. Kita gadah sumpek urusan anak tuturane angel mugi sumpeke ilang anake ilang tuturane bahaya ini mugi-mugi anake saleh-saleh. Amin. Dan kita sesarengan ingkang sami hadir sami rawuh kita nyuwun dumateng Allah sing mangkat beto penyakit balik awake sehat penyakit ilang mulai saat ini penyakit males sholat mugi males ilang penyakit sombong mugi sombongnya ilang penyakit iri mugi irine ilang ingkang gadah penyakit ngamukan mugi ngamuke ingkang gadah penyakit pelit mugi pelite ingkang gadah penyakit cerewet mugi cerewete ingkang lara wetu mugi untune mugi penyakit mawon sing ilang lan mugi ingkang jantungan mugi jantunge nih, mugi-mugi paringi sehat kabeh. Mari dawa umur sregep ibadah lan mangke sami ditutup umur husnul khotimah. Lan mugi berkat pengaosan niki Allah taala maringi kita saged kumpul teng surga sareng kanjeng Nabi Muhammad. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi iki dawuh. Napa dawuhe kanjeng Nabi? Kullu bani Adam khata'un. Kullu bani Adam khata'un. Wa khairu khata'ina at-tawwabun. Sedaya jenenge manungsa niku gak luput nglakoni dosa. Bahkan bahasane kanjeng Nabi khata' ulang-ulang dosa, dibaleni dosa, dosa, dosa. Lha sampeyan bahkan pinten-pinten sing dina niki tokel tak menang bencok iso tetep tokel meneh wis gak menang bencok iki malah tokel meneh ana hadir wong iki Muhammad nggih bahaya tokel nggih bahaya mboten
Mungkin mugi-mugi tak gunakno sing dolen togel tambah larat. Lek ninggalno togel mugi sobe. Allahumma tak ajari togel sing menang. Mugi sobe. Togel sing menang niku carane Bu, duit 50.000. Dilempit dadi siji loro telu dilempit ini ta siji loro mangkating masjid kotake masjid Madono sedaya insyaallah dawuh Kanjeng Nabi baliasdad dawuh Kanjeng Nabi mana qoso malum min sedekah kalau ceritanya tiang melarat kakean sedekah lu tiang itu pabrik bangkrut negara-negara sekono tambah suki tambah mugi-mugi suki ya Allahumma kamu kan dengan Nabi wau menungso niku sering ngomong dosa sering sedaya ku kita gak lupa teko dosa lha mboten jenengan ngaliku wae kak gak ngerti lek pas kula ngakoni dosa lek ngerti jenengan gak gelem foto niku kepada aku foto kasih itu selamatan malah kita foto. Nggih. Dereng kudu. Nggih, mangga pitung nggih. Sak jebretan satu sen. Nama saudara Muhammad. Wa khairu khotoin dan sebaik-baik orang yang suka mengulang-ulang dosa niku at-tawwabun purun taubat. Jenenge menungso gak luput dosa. Lah terus api sak lawase nglakoni dosa ya enggak. Nyuwun ngapura. Amin Allahumma. Lek salah urusan kalian Allah taala kilo kita taubat nyuwun ngapura kali Allah berusaha ninggali dosa pun selesai. Amin Allahumma. Lho Beb, tapi kadang-kadang kula tesih maksiat tak bulani melih. Kula niki nginum, Beb. Terus kula nyesel, ya tobat to. Lah nek ben jam ngombe malih, bareng ngombe tobat malih. Benjang membalik, tobat balik. Ojo bosan-bosan, mergo Allah gak bosan ngampuni kita. Pintunya Allah tidak tertutup untuk kita semuanya. Amin Allahumma. Amin. Dusamu ake omo delo, kok dusa kita? Iya. Kok kita wajib kali? Kan kita lah semua. Jadi menuso kalau kok dusa, Allah Ta'ala senantiasa membuka pintu nih dibuka, belak, diblak. Ini bosan, kok dia? Dibuka biar buka biar gede kagem sinten mawon sing turun dugi ing Allah taala. Amin Allahumma. Man ataa nahwa kabatik maja min baka khair wa ghafir ghafir dhanba abdin gad ataa nahwa kabatik man ataa nahwa kabatik siapa yang mendatangi pintu marja min zat khaif pintu Nabi Muhammad lewat Nabi Muhammad menuju Allah Ta'ala tidak akan pulang dengan tangan kosong. Amin Allahumma. Insyaallah balik saking mriki sedaya betot gowoan dewi-dewi napa gowoane sami berubah dadi tiyang sing sae. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing penting nggih jenenge manusia itu gak luput dawuh Kanjeng Nabi SAW jadi napa dawuh Kanjeng Nabi kullu ummati mu'afa au kullu dhunubi mu'afa illa al-mujahir dawuh Kanjeng Nabi SAW sedaya dosa itu bisa diampuni sama Allah Ta'ala dosa togel bisa mboten bisa dosa ngombe bisa mboten bisa dosa zina bisa mboten sedaya model dosa gampang dimaafkan oleh Allah Ta'ala sing penting tobat tapi lek urusan nyolong duwe wong liya duwe balikno lek nyolong jemurane tangga ilang sempak ilang apa lah apa kok sarung ilang apa lah balikno. Amin Allah boleh tak kau kudu apa bu
Udumi coklat, angkat-angkatan. Mau saudara Muhammad. Ilal mujahir, ilal bukan mujahir ya. Mujahir, mujahir. Apa mujahir? Nyombong. Apa mago? Kayak status temanku malam hari ini. Api nakal, abis kamu ngecok selfie kayak status konco beniku. Nah, untuk bilang ini, tiang model geten aneh kok begitu. Kau ngerti bu? Laris dari. Wah, konco ini malek atau cocok ini? Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi mugi-mugi berkat sholawat dan ini sami Allah Ta'ala mensucikan hati kita semuanya turun sami taubat. Allahumma amin ya Rabbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Ono isah bu, perampok bu, perampok, perampok rombongan, perampok nanti. Setunggal binten wayang ini rampok sambil dirampok nanti prajuritnya bagi kopi kayak anggota bagi kopi gitu. Bagi kopi, bagi kopi ini kan buatnya di depan ini yang ngiling gitu. Kulak kok, ya kulak tapi kulak kok bisa jalan jalan sange ya dua-duanya masuk angin, ilang masuk angin wes goblas masya Allah, masya Allah kok saudara Muhammad gak, ini ceritanya ngerti dibagi kopi. Wonten pemimpinnya, pemimpinnya perampok bu, pemimpinnya apa? Perampok, dikali kau pisang jangan apa? Wonten pulau poso, loh, ngawur, perampok apa poso ini? Poso sunan kan? Napa hebat ini kan ini? Ngerampok, poso? Kita ada dua apa sejenis ini? Wah ini ngerampok bisa poso gitu? Jawaban itu yang apa? Sedaya pulau melakukan itu so, niku nyado saking Allah Ta'ala. Orang semakin melakukan dosa ini kan menjauh dari Allah. Nah sebetulnya iya menjauh dari nah kalau ini tetap melakukan barang saya berusaha apa? Insya Allah barang saya itu senajan siji loro tak istiqomai berusaha mampir sadaranya kalau sego kebaikan tersebut jadi tali yang bisa menolong saya. Amin Allahumma amin. Wisma inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sholat niku bakal nyegah tiyang saking perbuatan jelek, perbuatan munkar, keji, jahat, elek. Nah niku berkat sholat tiyang niku bakal ninggal perbuatan niku. Amin Allahumma amin. Loh kula kan sik mabuk, kula kan sik ngopi apa di rumah loko
ya wis iku lho. Wis pokoke lah senajan sik mabuk, senajan sik nakal, sadar salat. Mboten apa-apa, nakal ora dewa tetep salat. Curhat. Kanjeng Nabi piye sahabat? Sahabate Kanjeng Nabi niku piye? Halo, ayo iki kudu ngobrol iki telepon mati bu teleponan ngobrol monggo. Curhat mah. Aiman. Bu. Niki kula nyeritakno kula sing nek dusa niki, Bu. Mboten nyeritakno tiyang niki, kula ngaten. Piye? Ngeten. Zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi niku para sahabat lah melawan kebiasaannya. Riyen para sahabat itu jenenge mabuk niku hal biasa sak derenge Islam. Tapi ketika Islam wonten, Islam melarang untuk melakukan perbuatan maksiat, niku para sahabat ana sing langsung gelem tinggal. Nggih wonten sing ninggal tapi kadang-kadang kepreset ke maksiat ini. Tapi tobat malih kepreset ini, ono semua. Wonten tiyang dilapori, lapor dengan Nabi. Ya Rasul, ya Rasul, tiyang niku sahabat niku tesih sering melakoni dosa iki. Dosa apa? Jawabane kan jeneng Nabi napa? Tesih salat niku. Lek salat sregep tetap sholat, tetap untuk khawatir, leksik tetap sholat, insya Allah bakal taubat. Amin, teman-teman. Pokok sholat cocok di diri. Bagi ibu-ibu, bapak-bapak, duwe anak, cili, umur 7 tahun, ayo dijak sholat. Duwe anak umur kita, bu? 7 tahun, anak yang jenengan umur 7 tahun, bawa Kanjeng Nabi, mur auladakum lissolati fi sab'in. Luian anak umur 7 tahun dijak sholat, ayo sholat, ayo sholat. Eko umur 7 tahun dari turun terus dijak 20, 10. Umur 10 sudah jak belum sholat pukul. Nih umur 10 tahun ayo sholat nang males bu, langsung samurai. Allah. Apa itu salah? Kalau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nek umur 10 gak salat dipenjalin. Wadribuhum fil 'ashr. Umur 10 gak salat dipukul. Jadi jenengan duya nek umur 10 tahun nek gak salat dipukul. Melawan pukul. Nah, pukul. Nah, pukul. Nah, HP buranting. Lali lagi berarti korang nggak beri korang. Allahumma sholli ala Muhammad. Umur 10 tak sholat di. Jadi petang bolo. Petang bolo tak sholat. Beleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya is mati baru disolati. Kasih kau rezeki kamu. Ayo podo podo sholat. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sholat itu barang penting. Saking pentingnya sholat, sampai-sampai kewajiban sholat niku langsung saking Allah dengan jenah. Boten ngagem perantara malaikat Jibril. Sedangkan kewajiban poso, haji, sing liyane-liyane niku lewat malaikat Jibril. Turun puasa. Kutiba alaikum diwajibkan sholat sebagaimana diwajibkan bagi kalian puasa sebagaimana orang-orang terdahulu wajib lewat malaikat Jibril wahyu, haji wahyu. Tapi tapi pos kalau sholat gak malaikat Jibril langsung Kanjeng Nabi diundang ketemu kalian Allah terus dikei kewajiban sholat.
sholat pirang kok pirang waktu sholat deh pirang lima subuh duhur asar maghrib dengan ayah kamu sholat itu subuh sampai isya toh apa maghrib sampai isya toh maghrib toh mulai sana kiri maghrib toh ikut sunat mana akan sholat oke begin bu begin awal halo awal kewajiban dari Allah sholat itu bukan lima waktu seket gak 50 bu seket sami 50 waktu bayang lo jenisnya sebayang 50 lima aku sih bolong kok 50 alhamdulillah berdekat Nabi Allah Musa sing matur yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minta keringanan kagem umate sakno di umate jenengan ayo njaluk keringanan kalian Allah taala bilangi sampai sisa 5 dawuh Allah taala sapa sing nglakoni 5 pahalane kados nglakoni 50 Allahumma kira-kira mulai saat ini benjang suku siap sholat sedoyo dawuh kanjeng Nabi permasalahan yang paling pertama ditanggapi di mata Allah mangkene akhirat sholat kita sedoyo aku jenengan sedoyo de sholat yang paling pertama ditanggapi sholatnya ya Allah ben subuh ben duhur ben tak ngelakoni sehingga ini dianggap aman tapi lah harus ada sholat gak dilakoni nah karena itu keringan nah keringan gak apa apa singkat itu jadi istiqomah teman oke ojo terlalu rutin jenisnya sedino pindu keringan masuk apa kau keringan ya bangun kawanan ya kawanan tangi wis jam 7 terus kenapa subuh ini diganti jenengan duwe cicilan bu cicilan motor saulan piro gimana kata saya bu ya bisa ya bisa saben tanggal siji bayar 500 sewu motor cicilan ini ditagih jenengan ayo mas bayar 500 sewu aku gak duit mas kira-kira lek tanggal siji wis kelewat terus pindah tanggal loro niku napa wis gak ditagih ya ya tetep ditagih malah tambah bayaran nambah sing 500 dadi 500 lawe tambah dino tambah 550 kan terus aja nah sholat yang betul jadi nalek liwat jame tetep diganti tangi jam itu ya tetep sembahyang subuh tapi gak usah ada nang masjid terus telat ada nang masjid kuno tegang terpisah emang boleh nalek oleh di sini terus ya halo salam Muhammad akhirnya dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala ayo sami dirangkul ojo sampai jenengan tahu bosen-bosen ngiling manai aduh kesel aku kebien ajak sholat gak belum ojo tahu bosen-bosen pulau tanggulan jenengan kira-kira anak jenengan sing tanginani subuh ni angel tanginan subuh ni angel terus jenengan bosen gak nangini subuh mulai umumnya bosen apa mboten? Saya lek jenengan mboten bosen saya senaja tanginan angin tetep bundino balenono tanginan terus kok jauh tau alah kesel aku percuma gak tangi kok tanggut lek pas kamari anaknya jenengan kobongan terus anaknya tanginan angin kira-kira apa? Tinggal lah angin tinggal apa dikit dong? Sami sholat sholat gengok dan anak ini jenengan angel tanginan gendong cemplung nubak hah zaman saat ini ibu tak ajari lek zaman dia jenengan lek batangnya disiram ngerti ya lek zaman saat ini jenengan nyiram angel nge makanya bantalnya telus terus mana bantalnya telus jemur udang angel jenengan ngambil es batu lebar lu ambil itu es batu lu telur baru kau sekut es bingung ayo jeng enak gak kelas kelas ngerti amin Allahumma amin Allahumma Allahumma salli ala sallam amin akhirnya dari Allah subhanahu wa ta'ala sholat niku
paling istimewa. Oke. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-shalatu ila sholati min fajr." Kita bari lakoni sembahyang zuhur, kok kita melakoni duso. Adang asar kita sholat, duso antara zuhur sampai asar itu diampuni Allah Ta'ala. Gara-gara sholat cuma paling gumun malaikat Malik sing njogo neraka niku. Paling gumun lek ana umat Kanjeng Nabi kok mlebu neraka. Halo. Umat Kanjeng Nabi mlebu neraka, malaikat kaget. Loh, kok iso ngono mlebu neraka? Wong Kanjeng Nabi niku umat kabeh niku rata-rata mlebu surga, gak ana mlebu neraka. Satu amalan baik dicatat sedoso, satu perbuatan jelek catatannya nek siji. Wes ngoten gak langsung dicatat, kita lek nglakoni dosa. Kata dihadir orang yang melakukan dosa niku gak langsung dicatat kali malaikat. Mergo napa? Mangke tobat dihapus. Timbangin entek-entek malaikat de, pulpen malaikat gak langsung dicatat. Enak ya sekadung dicatat kok dicoret mae. Wis tanteni, tobat apa enggak? Lek tobat ya wis gak dicatat. Tapi lek gak tobat, nanti waktu baru dicatat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin-mungkin kita sami sedekah tobat nggih. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus nyatan Bu. Kadang sebagian orang tua itu kula tingali nggih. Kadang sebagian orang tua itu sregep nang masjid. Nembe adzan wis salat. Bahkan kadang guru adzan wis takbir. Kesregepan. Wonten? Adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Rumah adzan langsung mangkat masjid. Wonten mriki? Wonten. Wonten mleh sing mangkat ing masjid sadurunge adzan nggih. Sing adzan iku wau. Muadzine. Durung adzan wis tebi ya iku muadzine. Nggih. Wong kaya ngoten kados ngoten sae. Abi. Tapi ternyata orang tersebut mangkat namun piyambak etok anake gak salat dibeno, bojone gak salat dibeno, tiyang kados ngeten mangke ing akhirat surga tinggal pirang langkah niku tiyang dituntut. Sing nuntut bojone anake. Lho kok enak. Biyen nang masjid mangkat dhewe, gak ngejar-ngejar, aku gak tau diajak salat. Aku gak tau dijak ibadah. Iki gak sido mlebu surga. Gara-gara apa? Gak ngejak keluargane gak ngiling. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini salat iku barang apik, barang toh kula tanglet jenengan. Salat iku pirang jam sih? Jenengan lek sembahyang subuh pirang jam? Setara jam. Maca kok. Mbo, kula sembahyang iku kabeh gak tau sembahyang subuh berapa jam. Nek suwe iki. Oke, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ya Allah, apa mana sembahyang iki tok kulhu. Ya kan? Paling 5 menit gak sanggup. Ya 5 menit cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nek, 5 menit. Sedina ping 5. 5 menit. Berarti 25 setengah jam. Tok jamin kita surga. Amin. HP yang kula tangkap jenengan, jenengan nonton YouTube pirang menit, pirang detik, jam-jaman, ngantuk saya dipaksa, dipaksa no, kok apa uang ini sholat tak tahu dipaksa no, terus apa? Mulai saya kira ada wis HP ini pakai ini, sholat. Lek kamu tengah-tengah sholat ambil HP-an ini. Tenang saja. Sholat, lek wis sholat tinggal kabeh. Sholat nyadep Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allah. Ono tiyang jawab ngeten. Niki terakhir nggih. Wis kunjung rolas niki. Ya sholat wae lek ceramah nggih tunggu. Turu mana? Wonten tiyang nyawet ngeten. Ana salat-salat kepo urip ing dunya mlarate tenan. Urip ing dunya susah. Lho, malah susah ing dunya. Ya salat aja sampe susah nyambung tenan surga, sampe akhirat.
Wes kalau ting dunia susah, dia ya coba dilanjut mas sampai akhirnya. Wes dunia ini susah, akhirnya tambah remuk. Nah aku dibilangin gara-gara orang sholat. Umar Umar, ini ya Rabbal. Kalau setelah bu, kalau setelah, belakang aku setahunan nggak sholat. Wes biyen-biyen saya sholat. Ini ya Rabbal. Wes biyen-biyen saya sholat. Laku tato kuakei, aku ben biar tato ben aku sholat. Amin Allahumma. Kamu buka tatoan anting-anting musak lepek bunderi. Ben, sing penting so. Usah oleh sholat nabi sing resi. Oke, mau nggak ketemu camat tek lambi ini setri kopeng limo barang. Oke, sampai bolong. Oke, sholat sing api sing resi sing wangi. Jadi nyaman, ojo sampai klambi gak ganti limang dino sholat ing masjid mesti ngomong takbir yang ngangkat enggak? Sebelah yang seng Allah Madina turun takbir Allah Madina Allah Masalah Allah Muhammad ya, bismillah bis sing penting mulai saat ini niat, siap niat? Siap ya Allah mulai dalu niki kalau kepingin sholat limang waktu. Amin. Sing wis aku wis sholat limang waktu kok. Mulai saniki kula niat sholat limang waktu ni jamaah. Kula wis jamaah kok. Mulai saniki kula niat jamaah ping masjid. Amin ya Rabbal. Kula penting masjid. Kula niat sholat jamaah ngelakoni sunnah sunnah qobliyah sunnah ba'diyah syukur syukur ganti napa jadi ini siwak si siwak ambil rokok larang di apa? Tangan dengan rokok niki 10 ribuan ini paling kok 15 ribu nih iki rong tahun sampe jenengan mati gak kalem nih cuman gak wong dia mati gak tau yang sampe kira kau gak dikate gak ganti sebelah sambil tinggal dulu ya seminggu pisang rong minggu pisang paling kok gantiannya. Amin Allah. Apa lagi nyakli siwak gak sikatan? Ya sikatan bu. Gak sikatan bu, gower bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tetap sikatan, ngadem siwak. Bawa kanjeng Nabi 2 rakaat ngadem siwak. 2 rakaat ngadem siwak itu luwe sae timbangi 70 rakaat mboten ngadem siwak. Enak apa bener? Nek rong rokaat, kutuk-kutuk rong rokaat, assalamualaikum, assalamualaikum. Nikut langkung saya lebih baik khairun min sab'ina rokaat. Sab'ina rokaatan bighairi siwak. Tinggal 70 rokaat tanpa siwak niki menurut saya kok 2 rokaat. Amin Allah. Loh, ya Allah kita gelang karena orang dodol siwak misal-misal. Karena orang dodol siwak itu rodo ado min Semarang misal. Ngeten, siwak niku buatan itu dunia itu. Siwak niku mboten harus pakai kayu ini. Afdolnya kayu iki. Lek gak ono, sing penting barang sing kasar. Sing penting barang sing kasar. Kelapake tembomu. Mboten kain iki, Bu. Kain-kain sing kasar. Tapi ya ojo terus-terusan. Lek iso tumbas siwak tumbas. Amin Allahumma. Terus lek tumbas siwak saran kula lek tuku siwak ngerti ana wong dodol siwak aja tuku siji duwe misal nggowo duwe 100 ribu lek nggowo duwe 200 juta misal amin nek aku gak duwe temenan ya misal jenengan duwe duwe 200 juta sing amin iki ora telat kok kudu misal jenengan duwe-duwe 200 juta ada yang dodol siwak jumlah siwaknya sakak rolas siji tukul bisa? Tukul rolas lepuk notasi luru sing bisa gitu? 10 konconnya sing biasa sholat kayak siji nanti konco-konco ini jenengan sing ngakum jenengan kelepahalan amin Allah enak apa bukan? Terus ayo saran-saran dadi wong apik ora usah dadi wong sing elek. Amin Allahumma. Astaghfirullah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.